Sembah nuwun. Kagem Mas Petro. Sedaya mawon. Alah. Nggih matur sembah nuwun nggih Mbak Anting. Nggih. Niku wonten napa melih niki Mbak Elisa apa? Oh, tak anteni. Ane di. Oh, Mbak Agnes, tak anteni ingkang nyekar Mbak Agnes. Mbak Agnes kali Mbak Ika nggih. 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 Jumeneng mboten jumeneng lah yo. Jumeneng komplit sak bawane kiraku kuetan Cidra. Nggih, pamrutan saking Pak Gino Baladewa. Nggih. Ayo Mbak Agnes. Monggo jumeneng. Malah kon goyang senggol. Isih terngiang-ngiang karo Dek cilik kowe meh. Iya, soalnya aku tetep Oh podo. saiki kaya anting ya niki. Wes. Sapa sik? Sik tua sik. Sik tua Mbak Wondo. Bener. Iki gara-gara guyu anting ada digerok lho aku. Heeh, ta. Yen ngapunten menawi mboten nganu, apa iki jenenge rada kleker-kleker. Kiraku kowe tan citra kleker-kleker tau. Ngopo to duwen terbayang-bayang karo anting wae piye? Kuwi lho bojomu kuwi lho wis ngakon mulih. Ayo Nes siji-siji wae Nes. Ngapa lho? Ora apa-apa. Kaget aku yoan. Aku dhewe kaget kok. Kayak dinina bobok ya. Heeh. Arep po? Wani po? Mane wae. Lah. Bar pentas piye? Go latihan ya Ding ya. Go pengalaman. Jan ajar-ajarane Pak Demu kuwi lho. Ajarane sing ngedram kuwi lho, elek tenan bosok wajan. Sing ngedram kuwi yo nekat. Kancae. Untung aku ora. Besok ajar bayari, Ding. Ojo le. Jan.
ndi iki mau? Ngampuh. Tekan pal bapang. Pal badang. Wes urung? Wes. Urung ding. Wes suwe tak enteni rasaku rasaku Alah. ngapa ta ngono dialah iki do ketoke malam ini pada ingin iya soalnya kangen kok ya heeh dadi enggo coba yangke hangantu bicara krungu samaya eling yen tak Kledang, kledang. Napa to, Pak? Bisa mangan kok ya. Lara untuke semangat lho, Pak Ora Geteri. kepriye, Ce? Jan. Disambal. Sambal untuk kok tubles. Sapa kuwi mau? Sing ngakon sapa kuwi mau? Waduh. Tambah luntu tubles. Ya Allah, kualat. Karepmu lho nek do kualat. Wong kok. Arep guyu apa arep Yo gak yo. nabo? Ngenteni wimbo lengsi sila langke sila ming prau kapus meh lae rasa
dipun pinangkani saking Pak Nggih. Gino Nggih, Baladewa. sampun Mas Gade. Atur sembah nuwun. Aduh. Kesel lah aku guyu kowe. Wis ndak kualat aku mboten nggih, Mbah. Aku main neruske sing ngrebab kok. Aku nomone untune bar ditambal tubles. Loh. Wes kayak bubar. Wes. Nah, wis ngene iki. Ya iki arep ngopo iki? Madang wae. Madang? Bakso? Dengan rambute. Bakso apa soto? Bakso apa soto? Sate? Do golek dhewe-dhewe engko. Pegang iki arep terus apa ora? Wah ya manut aku kowe. Ha isih ana apa jenengane? Request apa ora? Iya nek request wis habis entek. Lah ya wis nek wis entek ya wis ayo gek gae. Ngomah ketekan sapa jenenge? Sapa kae? Oh, sinuwun Prabu Kresna. Oh, ayo. Wis ditemoni bapak apa urung? Wis. Gak meng disuguhi wedang uwuh engko. Ora apa-apa, ratu kaya ngono kae ya perlu nek kon ngombe wedang uwuh. Kowe iki jamu. Ya wis ayo gek rono. Oh, nganggo playon wae guys, gek diplayoni. Ayo. Gek melu apa jenengane? Ayo kuwi mau pokoke.
alon tata lenggahira risang marta tameng dasih misuda andana raras Blegagak ugag satulita sinuwun niki kok sinuwun Ndarawati janur gunung rawuh teng sudung kula. Iya Kakang. Sejatine iki mau Kresna sedya prapta ing Ngamarta nanging tinemune suwung. Kabar sing tak tampa kadangku Pandhawa kalenggan iki padha munggah ning Kahyangan Suralaya. Mula aku malah banjur prapta ning Karang Kadempel iki Kakang. Inggih, leres niku. Leres pancen sakniki ndara kula para Pandhawa sami minggah ing Kahyangan margi niki sami gadah gegayuhan. Gegayuhan anggenipun badhe nyuwargake keng rawani inggih swarga. Sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim. Niku sinuwun. Ya Kakang. Nanging gumunku sing wis Pandhawa iku mesti ora nate tilar tetarosan kelawan Kresna. Lah kok iki ora? Lah mbok menawi babakan iki Pandhawa badhe nggayuh piyambak. Mboten kepengin sumendhe dateng sinten-sinten nanging Paragi menawi Sinuwun Ndarawati nggih paring pambiyantu dhateng para Pandhawa sampun ngantos negakaken. Iya Kakang. Mesti wae aku ora bakal negake. Banjur prayogane kepiye iki Kakang Semar? Pian langening ngalanggiwan aglar pandamuncar wong tinon ler kekunang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnaming gakono dasare mangsa katiga nuwun sewu sinuwun mboten kok ateges kula ajeng nundung pun sakniki jangan dikomang tindak utawi sawetawis medal. Medal rin saking Karang Kadempel mriki krana inggih kanthi sarana niki njenengan dika saged pinanggih lan bantu dhateng para Pandhawa. Oh ngono Kakang. Ngestoke dawuh Kakang Semarian ngono Kresna njaluk pamit sawetara nilar Karang Kadempel. Nggih. Pun mang tindak mrika dene kula lan anak-anak kula ten mriki mawon. Mangke mindak namung ngribeti.
Sabda Pukulun rawuh paduka ingkang wayah ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten cenala paduka Hyang Adi Pukulun Narayana ulun tampa ndadekke bombong tias ulun lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi Pukulun dene kepareng Arcapada merepeki dhateng kula Nggih Kresna pancen ulun merepeki marang jeneng kita ya merga kayangan lagi ana dawuh saka pangamuk ing buta gedhe dewa-dewa ing kayangan mboya ana ingkang bisa ngendhake banjur ulun mudhun ing Marcapada iki Kresna jeneng kita munggah ing kayangan padhang nala lakon iki ya nggih oh nggih yen mekaten kula aturi suminggah Pukulun Mbok menawa sarana iki aku bisa ketemu kelawan Nyai Punta Sekadang lan aku ya wis tanggep marang lelakon iki. Mula nek iso Pukulun Nimbang Jagadgirinata iki mengko tak tulungi. Nanging yen ora iso ya mbuh iki mengko kepiye dadine. Ya ngiras pantes karo golek kringet tak nusul kadang-kadangku Nyai Punta Werkudara Arjuna kembar. Aja sumelang pun Kakang nedya sumusul ing kayangan nanging gandeng ing kayangan iki ana buta gedhe. Aku ya tak ngembari dadi buta karo tak walike ning menyura. Yai Punta, Yai Punta, Yai Punta. Wah. Waduh, iki kok ana buta gedhene kaya aku. Ning bedane kono tangane ora pothil. Ngono aku wah. Kowe sapa wae dadak takon barang. Pangling para aku. Kendhaku ki bolos rewu ngene kok. Nek ngono kowe sing dadi srayane dewa. Ya aku srayane dewa sing bakal ngendhake marang murkamu. Wah, padha le gedhe. Ayo. Saiki milih gulung-gulungan, cokot-cokotan. Apa arep blek-blekan? Ayo. Gek wangsulana, gek ayo gulung bareng. Wah, ladal ayo golek keringet gulung bareng. Kose. Ayo. Waduh. Oh, wawas. Oh. Oh, woi. Oh. Oh. Wah. Lo. Wah. As. Wah. Wah.
Waduh. Ampun. Kok seren ki kepiye boros rewu? Wah kesel aku. Suwe-suwe ki yo kesel sih. Mongko aku jane nang kene iki ora arep dadi jakone dewa nanging malah arep ngewangi karo kowe, ngewangi aku kepiye. Wis to ayo to. Ora usah tekon ngewangi kepiye. Bareng-bareng ngamuk ning kayangan. Ayo kayangan dikulung bareng di Bathara Guru. Kakang Narada kados pundi? Pripun nyuwun tulung kaki Kresna dadi buta bala srewu nanging malah sami ngamuk bareng. Wah, lah rasakno saiki niki undu-unduane. Pun, saniki ngaten nyuwun tulung Kakang Semar mawon, Dik Guru. Kakang Semar, kula nyuwun ngapunten yen kayangan malah kados ngaten kawontenanipun. Iya iki undu-unduanmu. Momonganku pendha ki ora luput ning tok luputke. Mung merga kowe nuruti karo hawa nepsumu. Aduh Kakang, kula nyuwun dipun tulungi. Lah, ora wurung terus nangis-nangis njaluk tulung karo aku. Kula kedah kados pundi? Mongko Pandhawa papat Werkudara Janaka kembar pun kebacut nyemplung kawah Candra di muka. Apa terus nek Pandhawa nyemplung ning kawah Candra di muka ki terus mati ngono? Terus iso dipesthekke nek Dakabang ngono, Kula nyuwun tulung Kakang Semar. Guru, iki undrane perkara mung ning Ndara Werkudara. Nek kowe njaluk ngapura karo Werkudara lan minangkani penjangkane, kowe mesti slamet. Wis saiki kowe nututana, nututi nyemplung ning kawah Candra di muka guru ngestakaken dawuh Kang Semar. Sewu panas dadi siji, sewu loro ingkang sinandang datan nikmat mupangat labet ing kono papane pasiksan kang datan
Den pangapura nenggeduk rumuhun Alendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang garwa putring Mandaraka Dewi Madrim. Kaya datanana siang lan dalu anane mung pasiksan lan pasambat. Kabrongot panase geni yomani sakecap gewala datan kawijil sambating Prabu Pandhu miwah ingkang garwa. Awaning kono pun ndodho marang kalepatanipun ingkang nalika semana parikedah anuruti krenteking ingkang garwa anem. Ya Dewi Madrim bilalu lila legawa prapteng lampus sinendal mayang. Kacemplungake neraka yomani wauta kocap. Labet santosaning tekad genira angu gemi dhateng jejere satemah yomani saya adem dangu-dangu karo asrep ingkang mumpal mubaling geni. Ingkang manghalat-halat sakala saya nebih temasirna bareng praptane Pandhawa papat. Oleh jumbo karo kandhane wong akeh. Wah, jlamprong. Jarine neng kene iki panase bitung panas madyapada. Parandene bareng tak cemplungi ora ana penandang kang sinandang. Anane mung nikmat mupangat. Wah, permadilan kowe kembar. Coba sawangen ana cahya sumorot. Bareng tak wis padake iki ana pawongan kang lungguh jejer antarane lanang lan wadon. Wah, kisana. Mara kage kowe ngaku kena ngopo kowe dadurung kene. Mangkoto dhisik panjenengan kuwi sapa Raden? Aku Werkudara Bratasena. Dene iki adhiku Arjuna lan kembar Nekula Sedewa. Oh, anakku, Ger. Oh, anakku. Anakku Nger Bratasena. Permadilan sira pinten tangsen. Ana endi kakangmu Puntadewa, Nger anak-anakku? Anakku Nger kembar. Pinten tangsen welen airake saka gua karepanipun ibu kowe ora tinenggan karo ibu ulup. Aku Sudarmamu lan ibumu Madrim wong bagus. Nger Nopo Pandhu lan Babu Madrim apa nono ning kene? Wah, dosa luputmu ki apa? Rama, kula mboten badhe wangsul ing Madyapada. Arjuna nderek wonten mriki kemawon Rama. Nggih, Bu. Kula nggih
Nderek wonten mriki, kula inggih nderek wonten mriki, Bu. Oh, Hyang Agung. Ngaturaken gunging panuwun tanpa pamidene kula sampun sinugra pinaringan margi pinanggih kalian anak-anak kula. Kene ger lungguh sing kepanak kene yo ger. Syukur kunjuk paduka Duh Gusti. Wonten trontong-trontong pepajar dene kula sampun pinanggih kalian anak-anak kula. Madrim. Aku mangayu bagya banget ya iki. Iki wae nggonku. Gegala anakku tak jejakung saka alam baka. Anak anungane ndita bocah lanang-lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Werkudara. Wah, aku aja takoni werna-werna. Aku rasa tok takoni sing werna-werna. Sing penting aku wis jenak, wis kepenak mapan ing kene. Madya padha kuwi nggone penandang nanging jebul malah luwih kepenak mapan ning Yomani Loka. Wah, nyatane kahanane jebul malah adem ayem lan tansah cecaketan marang sing ukir jiwa ragaku. Wah, mula Pandu bapakku arep aku tetep arep nderek ana kene wae. Ya yo, Nggir. Nanging kabeh mau kudu angon wanci. Wayaning mangsa kala ngerti ya, Nggir. Anane pun bapa mapan ana kene ora krasa panas nanging malah krasa adem lan nikmat. Mbok menawa merga saka dayane anak-anakku kang padha gendur tapane utawa lelabuhane, Nggir. Mengkono mau ingkang ngrasake wong tuane ingkang gegulang marang kautamaning anak Sena. Lah si Puntadewa ana ngendi? Wah, nane aku kabeh ana ning kene iki sebab saka niate Werkudara. Mergo jaman Pandhu bapakku sinendal mayang dening Bathara Yamadipati mbiyen. Aku ngerti ento Pandhu bapakku bakal dicemplung ana ing pasiksan. Wiwit kuwi aku wis ora tau bisa turu. Wah, rina wengi sing tak pikir mung manunggaling Pandhawa bisa ketemu kelawan Pandhu bapakku lan Babu Madrim. Boten Adi Guru. Dikira kobong dadi aku jebul nang kene malah pating glenik jagongan. Ah, pripun iki Adi Guru? Ditahulun Pandhu lan kita Madrim. Pun gek ngendika kalih disawang. Werkudara Janaka kembar iki lho isih do meger-meger mboten kobong dening kawah. Nggih Pandhu, sejatine dumadining perkara iki ya sebab saka luput ulun, nggih. Kiraku anak-anakmu nyemplung ing neraka Yomani bakal dadi ndut Blegedaba nanging jebul malah ora jalari tinemu ing pati. Mula ulun nglenggana marang kaluputan ulun, Nger Pandhu. Ulun minta aksama ya, Nger. Adi Guru. Kok malah ngendika kali Pandhu niku pripun? Niki urusane kali si Werkudara nika, mulane ngendika niku ya karo mirsane Werkudara. Ah, lah isin. Pun to. Niki si Adi Guru mboten nyuwun pangapura.
kalih Werkudara. Ah. Kayangan malah saya remuk mboten gek ndang rampung lakone. Iya Kakang inggih. Werkudara. Werkudara. Bima. Bratasena. Bima. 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 Werkudara Kakang Mas dipun timbali. Wah, ambeku lagi sariawan. Kau. Ora ana gunane aku guneman karo Kage Guru. Wah, wis ora ana gunane meneh. Ger Werkudara ulun ndada marang kaluputan. Sepira kaluputan ulun marang jeneng kita ulun minta aksama. Yo. Wis. Sing wis ya wis. Sing ora baleni meneh. Ya ulun trima nanging Werkudara iki ana buta loro ngamuk gawe rusak ing kayangan. Ulun tulungono. Ya aku gelem nulungi. Nanging ana syarate. Seranane apa lan kita nyuwun apa, Nger? Bapa Pandulan Babu Madrim entasno saka Yomani. Iya ya, Nger. Ya ulun udaneni. Wong atua kita bakal ulun taske saka panasing Yomani Loka. Wah, aku wegah nek mung dintaske tok. Nanging aku nyuwun Bapa Pandulan Madrim dipapanke diunggahke ana swarga Tundasanga. Papanke ana swarga ingkang langgeng. Yo. Lamun mengkono ulun pinangkani Nger Pandulan kita Madrim. Munggah ana ing Lokabaka wis purna dharma kita nggone jeneng kita ngunduh wae ing panggawe. Mula ulun unggahke ana ing swarga Tundasanga ya swarga langgeng. Aduh, matur sembah nuwun pukulun. Oh, Jat. Ana satriya gagah gedhe dhuwur. Wani methuke karo aku sapa? Wah, tak takon ki ngopo? Wah, ana buta kok ambune wangi. Kowe nganggo minyak wangi marang apa? Wah, la iki. Werkudara nganti tak rewangi dadi buta aku mung sumedya nungka marang si Adi. Wah, punta aji kakangku. Pangestu aku wis oleh gawe iso ketemu karo Bapa Pandulan Babu Madrim. Wah, malah wis kelakon nyuwargake. Bapa Pandulan Babu Madrim wis munggah swarga. Duh, adikku Di.
Wah. Ana satriya bagus wani methuke karo Balasrewa apa kowe ora wedi? Oh, dadi aku kon wedi karo kowe to. Oh. Aku wedi lho iki. Wah, aku wedi tenan lho iki buta Koko Prabu. Waduh. Oh adikku adikku. Syukur ae syukur dene wis ketekan panjangkane para Pandhawa. Wis kasembadan nyuwargake Paman Prabu Pandhu lan Ibu Madrim inggih Koko Prabu. Durga merga saka pakarti munggonmu gawe pengaruh marang ulun temah ulun nandang wirang sesuk meneh aja sok mengaruhi kelawan ulun inggih nyuwun pangapunten pukulun ayo kita bali ana ing dandang mangkure inggih nyuwun pangapunten pukulun kula wangsul. Wah, ayo Pandhawa wis bali ayo sisan Pandhawane kene tak sesepe getih. Yo tungkak tampanono. Waduh. Waduh. Biaro mati aku. Wah. Oh, mati. Oh. Oh. Oh no. Oh. Oh no.
Saya suwe saya akeh sifat barat mbuh tibamu. Punten niki lakone pun rampung pun bubar ya. Muga-muga mugi-mugi menapa ingkang sampun dilakoke niki mugi-mugi apa jenenge iki lakon Pandhu Swarga utawi dalam rangka umbul donga niki saged mugi-mugi nggih pun alhamdulillah ngaton mawon. Aku bingung le omong nek wis ngene iki. Wis buntu kabeh. Nggih Ndara niki sampun bubar sampun rampung. Wah kok kasih men. Lah niki ijine namung dugi jam 1 ning pun boten napa-napa. Won rahayu nggih Ndara mugi-mugi sedaya apa jenenge sami slamet sami wah pokoke sukses slamet rahayu Ndara ya.